Kowe lara untuk mubeng, gundulmu. Lah sapa wingi sing kondang lara untuk mubeng? Iki duwe aku iki sampine kentung. Ayo Dim, umbul-umbul tekan dalan Dim. Endi lho? Kae lho. Oh iya kowe entot gori e. Jadi uparan yo. Ayo. Subhanallah kentong. Sik. Jangan-jangan iki congor nang. Yo, butuh perlengkapan khusus. Sambekan. Utek gak mrico, walek kuwi. Iki ngapa to? Aku nggak karo ngelih. Nek, wong poso ki ngelaro ngeleh.